buat warai tatang. Merkuaku lahir soko bebeken. Aku ojo mbok warai kuat. Merkuaku didedekke soko rasa genting tanpa kasih. Aku ojo mbok warai sabar. Mereka aku nateh nulung ning malah nujeke peso landhep ning buriku. Warahono aku duweni rai loro kaya kowe. Mengko tak warai carane meneng ning ngerti sakabeh. Aja munafik ning arepku. Kulo karo uyah wujude padha ning rasane beda. Yen biji aku mung dasar apa sing mbok rungu saka kupingmu. Wiwit dina iki, buangen utek lan matamu. Bolak-balik ing jaman, padha jajakan ning sembarang papan. Ilangi rasa pangrasa, lagune malah iyak-iyakan. Wis genah rupet ning kaya wong sing kena dedosan. Kuwi jenenge pelaku madak korban. Dagelan munggah dadi ratu, ratu medun dadi dagelan. Lakon wis ora karuan, mangan kanca dhewe tanpa rasa sungkan. Nyata salah malah polahe sembarangan. Ora duwe sing sipate para bajingan. Ngalim putih projo ngastiko geger gumuruh awet projo ngastiko ginebak dini mungsuh Prabu tong tong sot ratu anyar ngaton ngamuk pindo banteng ketaton sanemah katak ngangkut jat dadi layon ratu loji tenoro arso jongkeng punang keprabun bebasane banjir getih barisan ngastina samya kalindih sang tong-tong sok bel duel be awe gitwe ngelakon Stop.
Surya Putra Narapati ngawonggun lan Pandu tur kadang wiwiti ayah kumpilih ibu. Iki sing dadi mencorong candrane antaraning prajurit-prajurit Ngastina, prajurit-prajurit Kurawa. Kowe sapa? Narapati Basukarno, Senopati negara Ngastina.